mangan bolu jerone ireng sinden 8 meteng bareng ayo budaya ayo gudang ngestakake dawuhe to saanane peri wedok guyu kabeh siji loro telu saanane peri wedok guyu bareng cilulu saiki sing guyu mung siji peri sing cedhek karo dalange cilulu kuwi peri apa wedhus pang budu pang pang budu pang nonton wayang kok nganti bar tak dongake tambah akeh rezekimu ning bar limbukan rek mulai tak dongakne ndang rabine bojomu cingli sumak aneh-aneh pokoke lu ndelok ayang ndelok wayang nang endi ning ngarepe Hotel Merkur apa kok apal karo hotel apal mergo kowe senenganmu ya check in karo wong wedok liya ning hotel labimu aneh-aneh ngono ora tau aku nek hotel ora tau aku biasane golek ngirit ning kos-kosan dalam rangka apa? Hah? Dalam rangka apa? Tasakuran utawa peresmian grand opening Hotel Merkur sisan gawe ya kuwi syukuran pelantikan Bapak Wali Kota Madiun Bapak Maidi sehingga Madiun semakin mendunia. Cocok kuwi. Cocok. Ora cocok. Ora cocok. Kudune ngajate dhewe-dhewe. Merkur nanggap wayang dhewe, Pak Maidi ya wayangan dhewe. Setuju? Setuju? Setuju wae kali ndelok ae. Ayo melu pake. Ayo melu pake. Ayo melu pake. Ayo melu pake. Ya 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 ya.
sinden kabeh nangis cik lu. Apa-apaan itu? Kalau disuruh nangis kok pasti semangat. Karena sinden-sinden tahu setelah ini adalah puasa, semua sinden gak ada yang tanggapan alias merongos bersama. Apa-apa ini? Apa-apa ini? Apa-apa ini? Apa-apa ini? Apa-apa ini? Apa-apa ini? Kamu apa tidak tahu tentang kesehatan? Susu itu neng motor rabe. Itu Pak Sihat 5 sempurna teh ora apik karepmu piye? Oh susu ki rabe neng motor mergo apike neng dodo. Cici aku. Oleh-oleh mbiyen ngedol awake ning budi karo guyangane ngono kuwi. Padha karo sinden agar disenengi lurah kok gelem tek-tekane ngono kuwi. Nek disenengi dalange gelem calone swarga. Bapakku hiburannya ya kuwi.